dan sanyo Mas Juli blur. Nah ini Mas Juli baru menservis sanyo. Ah, apa? Blower. Aquarium. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini baru servis. Konten servis, Lur. Ora ana. Ora ana. Wene iki teng ngoten. Kira ora. Nggon kene. Nggon ora. Tawon. Pecak to. Jadi ceritane blower-e rusak ini, Lur. Blower ngarepane to? Heeh. Blower-ne ngarepan nggon napa kae? Nggon apa? Hol. Karena kekesalan mungkin ya. Muser terus. Wah.